tan bali ngulon setyane nglakon Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris semakin menyala. Alhamdulillah. Awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Inggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres. Inggih. Mas Gareng. Oh, dawuh. Nduk Niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu Pak De. Kangen karo awakmu. Aku ya kangen karo sampeyan. Tambah cantik ya Kang Ayu. Sengok. Heeh. Aku ya ngono kuwi. Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Akrab. Mas Gareng rada anu saka kono, Nduk Niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Ayo. Niken. Halo. Wah, ya ampun aku baik sekali. Kangen loh aku ya. Wah, mencorong tambah cantik. Sampeyan ya tambah putih, tambah Wis glowing. pokoke sengok. Aku gede. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken, Apa, Mas? Niki anu. Acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Nggih ta? Dadi gelar budaya niku wis warna-warna. Ora mung wayangan wae, ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Dadi Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke. Oke, berarti Iki acarane. tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Mas. Ngono. Oh, nggih ngoten nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Leres, Nggih, leres. acaranya banyak sekali nggih to Pak De. Astagfirullah. Ayu kero ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Kok rambatan Sikilmu abuh. nyapa to? Hei, aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken, Nggih. niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak, dudu serindel. Niku wong sing sama seperti kita. Atur lho, Bos. Atur lho. Kula masuk cek bagake sik. Sik, aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Piye? Srintil sempene iki lho. Gek silite wedhus sepira. Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, Wis alhamdulillah. lancar perjalanane, lancar kare sukses pokoke untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok kene. Sehat ya. Lare kaya bayi dolanan wayang ning pinggire dhisik goli. Lho kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora diganti. Dang. Piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho ora gaduk mencolote panggah ra gaduk Lah iya to. Kene. Moh. Kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya. Iya, Mbak, iki rak ujube kangen-kangenan. Inggih. Pripun kangen-kangen. dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Maksude Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksude piyai kathah iki lho. Heeh, piyayi ini Prasasat Klaten iki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu ini Ora. nggak bisa bahasa Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Semoga- purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Haja Sri Mulyani. Pun anu beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetep seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Amin. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten
nopo acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap panjenengan Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten kok. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna dhateng Kabupaten Klaten. Injih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Ah. Lah kok Cocok kula, Mas. Nggih. Eh, ya cocok sih pada cilike ya dhewe. aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Nyapa bersyukur. Lho, jenengan iki nganggo nyawa to kuwi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithik ning nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki wae. Sik tau ya Robot kae. Terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki kok wong iki lho pomone dilebokne koper lo gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Sliramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada ansi-ansian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. duduk lho. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, ya iya. apa sileno. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, lah Dek kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu geblak. Geblak no kuwi. Geblak nek ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Lin. Ayo. Nah, ngono jumeneng Eh. ngono. Wis. Nah, wis. Yo. Ya, gini. Niken, Ya, ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Mbok ki kok padake padasan lho kan kowe iki. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padasan. Lho ya Niken. Ini siapa kok lucu banget? Ah ya ampun. Niken ini siapa kok lucu Oh, banget? ini tumbal Imlek. Tuh tumbal Imlek. Kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Ora. Matur lho, matur lho. Dikersake Ibu Bupati niki. Saking tresnani Bu Bupati. Leres Digaeke pegawe nang kene. kanggo bantalan stempel. Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arep kaya jangan gorine kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu Nik. Arep jangan. Pamintaku. Nah. Arep Mas kok- Uncek wong manis. Lah iya. Kok pamintaku, Mas? Nggih. Apa iya ning Tawang ya? Iya, bane. Wau ya ning Tawang. Yo, kok yo, nggih. yo. Ya, coba kayak apa? Dah. Ayo, dah. Ayo dah. Aja ngono. Ken, iki Gila aku. iki Makanya uang lho. tenang. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu. Lah aku kadhe gandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Ngene lho. Nah, ngene ser Ah, teplek. dipangku. Nah, terus Nah, ngene. Ayo. Wong lanang ki ngono. Tangan kene, tangan kene. Nah, Nah, piye lho? Masa keduding coy lho. Lelek ngene ngacek tangan Ngene lho. lho tanganmu. Keduding cok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kan jenenge wong lagi trubus. Ayo. Ya ning Tawang. Ya. Terus hubung nih. Ayo. Ah, lumayan. Tapi Ah, lumayan. Mbak Niken, Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. walik kowe. zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipi sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku. Aku ora iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo, ya kan. Tono. Lintang
Ayu. Suamiku, Apa bojoku? sesuk nek ak dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. Yo, Manggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah gak deh ning alas lho nyapa. Ya. Apa rumasane niki bayangan iki ngingu anak lutung ya. Kan iki gawean pula Ah, Mas. maning hotel ora gaduh kok. Niken. Ora kare Anu kuncine. Kunci kere iso buka kunci. Kuncine ora gitu. Niken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong ibarate. Yo, lanjut, Kok lanjut. sliramu sing goleke ngono kaya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek Picek matamu. Uncek iya ya ngono kok. Aku ya. Aku ngenteni kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat bae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketek ning neraka aku surga. Ya ora iso. Nek ngenteni dhuwurku entenono sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora awake iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Yo ngombe obat tinggi. Lah malah Oh iya, apa kuwi? Heeh. Wes, esuk siji awak siji, sore siji ngombe obat tinggi kan. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ra ning alam donya. Iya. Derajate. Maka Ngarani. Genti kono lho. Ono pose pose yo ada wayahe kok le serengane Bareng kok. ya Mbak. Gimana ayang? Aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Lho hati jenenge ya. jodoh kan. Ora usah digagas omongane tangga. Pancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Hadir iki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, dhewe iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, Genti, Pak Apri, ayo. Rembakna ya ayah. Ijo. Iya. Lah kok padha, Pak ya. Putune kok wadak. Yo, lanjut. Santaka tani. Di Roblox anak-anak kami adalah lemnya keluarga lah. Saya tuh punya 80 sepupu dan anaknya juga banyak masing-masing. Ada yang di Bandung. Bagiane batine kok ketekan kuwi. Kok kowe iso ngerti? Iya iya kalau keplecok. Nek kan bojoku gemati. Sesuk nek dhewe piknik, aku numpak apa to, Mas? Tak tumpake alpat. Alphard. Ah, melok-melok paling yo nyewa. Lawange buka dhewe kae ya. Ah, desa Lah kurang niken, kurang niken. desa. Adewe lo ban dosa ya. La ilaha illallah. Lo iso buka dhewe tutupe. Nah, iso buka dhewe. Aja bandosa Malah kok. enek kembange kae. Jojo kok kaya ngono. Kulkas pintu atas ngono lho. Peti. Tang esuk nduk kok Pak anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. Oh iya. Ade mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya di. Engko sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. Mela to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, engko mulai nggo hasil. Lah ngono wae lah.
Kuwi ledek kethek. Ya Pak Niken tutuke. Janji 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 Bubuk ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok kirek. Kirek ki rak cilik. Terus Lah kowe ki tuwa. bos sing apik ngono lho. Lah ya bubuk. Nduk Niken. Kekinian. Iki kowe ndek bojo iki ngono enek mung seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe niki. Lho mboten percaya ta jenengan? Iya. Lho iki nek didolani iki Mas ngeten iki. Nggih. Niki diputer. Heeh. Uklik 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 colke. Nyoba. Coba. Kene lho nduk Niken. Carane ngene iki. Ngene iki. Iya. Gemburi iki ya ta, enak puterane. Ah. Uklik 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 colke. Aku jajal. Iki tonggo keparat Rene tenan. sik. Ayo. Uklik. Aja wis. Kok bablas ati kok ngono ya? Engko karete pedhot aja kewek. Dicol nih. Colke. Kok muter? Lo pedot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi kleru sing muter ki nek maju ki ukirane ora ning kono. Gak. Ora tak melu-melu. Gula ikatan batu ya. Iki dibethok tenan kok. Iya lanjut Pak Niken. Munggah. Nimas ingsun Nimas ingsun prasapa Uklik. Duwe bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. Liyane. Niken. Ben kowe rasake Kowe iki Dalam. rasake di bojo galake ngene ngene. Wah, Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, wis wis cilik neh malah kuwi. lah witekno kowe kepiye? wis ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho ora ngerti tapi lanang e. Aku dhewe kurang apa? Lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok kan. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung ya. Nguklik kene kok kleru lho Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklik nggen April lak mriki. Keri. Soale bot saya mangkat kok telangkup ning mburi ngene. Mas gareng ora pareng, ora gak. Yo. Lanjut. Iya kan. Ayo. Paduin kok. Ano Bumi langit Pak Gareng. Contoh pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton layang. Coba kowe gandeng Niken. Ayo. coba yang apa nek ya. Mbak Niken, Nggih. tindak pundi? Niki ngeter mikiri Mas. Sakit pambeyen. Kowean bojomu kire berarti kowe asu. Pak, Masa bojo kire? kok bebojoan kok kaya ngono
mana ya Pak ya? Ora pareng ya Allah, ngeterne bojone santek. Santek Nah. mati. Suntik dhuwur. Suntik. Yo lanjut mriki. Yo. Tangis ing tias nganteni madang bulan Aku ya pengen. Nah, bos biar ayo. Aku ya pengen. Kualik. Malah. Coba takon ndakku ndi to Mbak Atri? Ndak ngerti Mbak Atri. Aja gua bakal. Pak Kuapuk. Mas. Piye? Bocah jagongan. Gak. Masa bocah jagongan iki lho. Wah, eneng-eneng wae. Yo, langgame, Pak Ningen, langgame. Padu. Yo, ganti beksani halus karo Mbak Apri. Monggo, ayo. Monggo, iya, Mbak. lintang wong bagus Lanjut, Mbak. Alhamdulillah. Rumangsa bombong kaoran bunga yen bakale seni kabudayane dhewe niku ora bakal punah Mas Gareng. Leres. Dadi Peneruse akeh banget. kejaba peneruse wonten ingkang ngembani. Saestu. Nah, Napa melih para kadang seniman seniwati sing mapan wonten Kabupaten Klaten niku rumaos bombong kaoran bingah. Gitu Mas. Tambah ngrembaka, Nggih. ngrembaka. Ana sing ngajani niku wis alhamdulillah. Luar biasa. Nggih. Suri toladan yang sudah berikan oleh beliau Ibu Hajah Bupati.
Ibu Leres. Sri Mulyani. Nggih. Mangke badhe pun lajengaken kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun Nggih. meneruskan yang namanya kebaikan. Leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Pri. Dalem. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi rena ing penggalih. Datang ngira-ngira kurma, Bapak Nggih. Bupati Sepuh. Monggo menawi kersa tindak wonten pepanggungan ngaturaken penuwun. Oh, kersa. Kersa ta nggih? Nggih. Dipethuk Jawa pedhuk metaran-metaran nggak monggo dipethuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng dalu, Bapak. Waalaikumsalam Mas Bayu. Sehat terus. Amin. Tambah laris. Amin. Rezeki nukeh terus pokoknya. Amin. Lancar tur yo akeh. Amin. Wulan iki genep 30 nek pun 30 ra nggih pun luar biasa. Amin. Amin donganipun Bapak. Nggih Mas Gareng. Mbak Nggih. Pri. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan kagem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun menika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macem-macem, mboten gampil. Ngendikanipun gampil tapi juga tidak mudah, mudah tapi juga tidak sulit. Ya, terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya masyarakat Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugia saya pinaringan bagas waras bojo kula. Mugi antuk berkah Ya. Jaranan Samboyo. Mas Gareng ayo ngakoni. Sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharatna kampanan malena
nuwun. Niki wonten awala Mas Gareng. Nggih, Mas. Nyuwun lelagon Lestari Lintang Asmara. Saking warung bakmi Bu Yatmi depan alun-alun Klaten. Oke. Caket mriki. Nggih, ingin dipun suwun adi kula Nduk Niken Salindri. Ya. Nggih. Nggih, wong jenenge wis dadi keremenan lho Mas. Leres. Gareng. Leres. Nggih, karya nak tiasing sesama. Gak gawe senenge liyan gede ganjarane. Oke, siap. Ya Nduk, niki diaturke Lestari. Ya Monggo. Mas. Musiknya yo diaturke, wong iki enek orjene kak ya. Wah, enten ta niki? Eneng no mangsane. Rombongan keng pundi niki? Saka ngendi to Mas? Saking Iki bala Klaten. saking pundi niku? Kok kaya tau kenal rombongane sapa iki? Saking pundi Mas Gareng? Saking Disuwun ki pirsa tenan aku ora ngerti tenan. saking pundi? Karangdawa, Mas. Oh, Karangdawa. Karangdawa niki Karang Kendak. Yo ora kok. Yo diaturke Lestari Mbak Niken Salindri. Monggo yo. Sangat Dewi katon lam-lami ambak
nuwun wis diaturke Lestari. Men leren sik Mbak Niken. Ayo genti. Aku njuk tulung Mbak Gentari karo Dita wong loro rene ya. Malik Slendro. Monggo. Ana sing ngersake podang kuning. Nggih. Yo diaturke. Monggo. Ayo kene metaram-metaram turut. Gemeni waktu buka celuk podang kuning yo saka Mbak Dita sik. Iya. Ya Mbak diaturke engko gen dibersani Mas Uncek karo Mas Gareng. Monggo. Ya Mbak. Halo. Kebranan Gomino, ayo. Gentenan. Kaya ndro. Sekarang sih, yuk. Pasranani kontekan kulo tebengo. Demi Mas Uncek Gentari sik. Bang. Sayang anak, rasan keluyuran anggele sing tak sayang mobeng mideranggon goleki ora krasa esuk awan nanti wengi. Nyanding sirane matur sembah nuwun sampun diaturaken menika kala wau podang kuning. Mas Gareng. Dawuh.
Gandeng nduk niken iki mung nggon bagian limbukan, mula iki dirampungke nggone nduk niken sik. Mohon izin menika nyuwun lintang asmara teruntuk Bunda Bupati, selamat sukses untuk Klaten. Dari Bapak Dr. Suratineka Supono SH SIPMH Padepokan Tirta Kencana Kerakitan Bayat Klaten. Oke. Yo Mas Ucek diduweti. Monggo lintang asmara karo Mbak Niken. Monggo Mas Ucek Mbak Niken iso tindak ning panggung ngarepan kae ora ketang sedhela. Pundi? Ngarepan kono itu. Mboten enten nih Mas. Gon enten mandhap segede ora apa-apa ning ngarepet. Oh, ngoten nggih. Nggih, ora ketang sedhela. Nggih, wau kersane ngoten ya turuti. Kali Mas Uncek. Ah iya no. Lah mengke kepidak niki. Ora apa-apa ku. Nyaket kalian. Dua anting-anting dua apik kok ya. Monggo lintang asmara Mbak Niken dan Mas Ucek monggo. Yo, latihan musik monggo. Waduh. Tintingane keyboard iki jan elok tenan. Wong ayu Ngapa wong ayu terus meneng tok iki? Sik aku golek dalan iki le. Monggo kita pengrawit nyuntulung kuwi Mas Ucek diuncal-uncalke gen tekan ngarep. Ha iya. Ya. Amit Ngopo? matur nuwun. Mas Gareng rono Mas, ngancani rono Mas. Mas Gareng. Ning kene ae. Ayo. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susatro ning batinku. Nang kono digodho ae kok. Amit ya Pak Dalang. Amit nggih. Setiaku besok anduweni marang Satya Sulasmi.
diaturke. Nggih. Aja ngalih sik anu Mas Uncak karo Mbak Niken iki sisan mung kari siji. Menapa? Sing ngesake wewayangan. Wewayangan. Nggih, yo disaku wae. Nggih. Iki bareng ya. Gamelan karo musiknya gen bareng. Monggo monggo. Monggo. Dadi- Buka celuk wewayangan dilanggamke sik Mas Anggit. Monggo. Ben ditembake Nduk Niken. Nggih. Ya Nduk, pisan kas Nduk niki wonten sing ngersake wewayangan. Monggo. Nggih. Nggih. Nih, nonin. Ya hati-hati lho kan nang kono rada rene. Ya. Dikerowok kuwi wah. Oh ya, lanang ning kono ki ngopo nek ra kon ngawat-awati yo ya. Monggo. Ya Mbak Niken, monggo. Iya. Wewayangan kang raridu rahilan saka pikiranku wis lali-lali nyatane ora bisa lali tansah kelingan esamu anubal saka ing pandulu endah pasuryanmu sliramu jajempang hatiku Wewayangan kang raridu rahilan saka pikiranku wis lali-lali nyatane ora bisa lali tansah kelingan esamu anubal saka ing pandulu endah pasuryanmu sliramu jajempang hatiku ayo Mananda Terima kasih matur nuwun Mas Gareng, Mas Uncek, Mbak Niken. Ji, macane. Gamelan pentatonis kalian diatonis
mereka jane upama didadekke siji dengan harmonisasi yang bagus, tentunya akan mengeluarkan suara yang enak didengar. Leres menika. Gebyar Gamelan Klaten keren nalika tahun 2024 digelar wonten ing bulan Agustus panjenenganing Bapak Sukisno. Ayo kita tunggu pagelaran tahun 2025 Gebyar Gamelan sing luwih keren melih. Oh. Niku gamelan digarap orkestra yo kepenak. Kabeh mung gumantung penggarape Mas Gareng. Nggih. Bakune seni budaya ayo dingrembakake. Apapun wujudnya itu karya, gitu. Itu karya yang harus kita hargai. Seni niku angen-angen sing babar kaendahan. Wes kok tak tutuk ning Patek Sanga sing ngomber jagate, bakune kabeh padha kecekele engko tak dadi bukane sing mandura. Akbar kang samya sebo pindara bingkang samudra. Kadya mandrahing puspita. Karo kang bala puningal atambo samya medali mlerat apit wilet ing kanta dayu anggung mangun sang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wus buta sura lilaga kaya buta sing wregil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Prakuta kula wonten dawuh ingsun mudhun saka Pendhapa Mandura iki ana wanara putih methuke marang weh wanara seta ngaku aku iki sapa inggih katemang sinuwun nami kula pun Anoman piye ditepungake wae ingsun iki Narendra Mandura Prabu Baladewa. Anoman kula wonten dawuh, kowe ana parigawe apa? Lah kok kowe tekan kene? Inggih. Mila kula ngantos sowan wonten Mandura mriku betekipun kula ngupadi